Kang Yatri sang kapirang rinangkul kinempet ko ambet dosang retnaning pawono ya tukang walang ati ya tukang ngenesing tias ya tukang ngenesing tias ya tukang kudu garing Ah!
Obi cibala sani Gusti kang maha wigat. Engkang sampun kemarang kapamper Nugroho Jati Tumantu wonten mangarsanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang winantu ing suka pasugi. Asung pasuga temanem Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken pambagi sing isa ngaturaken sugeng siang dungkap sonten sosok kepanggihan kalian kula sakatang lumantar keluarga ageng campur sari bintang budaya bingking saking lalat dan bumi semut ampel kapangarsan ingkang kinurmatan Ki Sayaka Lebda Budaya kasuh panjenenganipun pangripta kelagon ugi seniman kondang Cak Dikin. Siang sonten mriki samengki kembang dawuh tinimbalan saking panjenenganipun bapa slamet dalasan ibu giyang wonten ing tata upacara pahargyan prasaja kepun sang binargya pintangan ten sarimbit Roro Ayu Rohmiyati putri kinasih saking panjenenganipun bapa slamet dalasan ibu giyang ingkang sampun keparjinatu Bagus Suwarto atmojo jalu saking panjenenganipun bapa Wiwito sinam dalasan ibu Marmi ingkang kepareng lenggah wonten ing laladan Parkacangko Desa Klecoh Wewengkon Selo Kabupaten Boyolali Tersium. Kanthi mekaten konjuk wonten pangarsanipun para pinisepuh lan konjuk wonten pangarsanipun para tamu milya kepareng satata pinarak ingkang kanthi mardu mardikane galih ing samangke panjenengan sinuga telangan suka parisuka lumantar sanipun prikanca campur sari bintang budaya. Mardesuan kalau lumantar prikanca bintang budaya kalau harus wonten ing kalodhangan siang dumugi sonten samangki sinengguyung yang sepisan Gigi Production wingking saking lalatan Sepoto Ampel kabeh kalih sinengguyung Trias Multimedia wingking saking lalatan Boyo Lali Tersenyum jangkep tripitwati ingkang dirakan suanipun Apri Konco bintang budaya kapurwakan setunggaling widowati ingkang saking laladan bumi Boyolali Tersenyum jumenipun Gendho Ayu Galuh Purwati. Sinusul widowati ingkang kalih setunggaling widowati wingking saking laladan Solo Tiga Roro Ayu Titin Bulan Dari kapungkasan widowati kondang kaluka wonten saindenging Nuswantara ugi menika garwa ageng saking Cak Dikin Roro Ayu nyimut semangka pinarak jumeneng. Kula piyambak pun kalis ingkang kepareng pratinsaken sawanipun prikanca bintang budaya. Ing wasana katur wonten pangarsanipun para tamu kepareng satata pinaraga kanthi mardu mardikaning penggalih kanthi asesanti satata hanggayo panjaka. Ngaturaken sesiyak sosok pirsani grid janipun prikanca bintang budaya.